Ong ilahing Ong ilahing awit namastu purnama sidam awit namastu silat mringgiwang jagat karana Sirantandha kawisisaning bisana sono sinawung lan mula puestu masih lestantun lampahing Buddha jerantur tutur katelo tulat mrih labden paradya pinursita ngapa mau praweng niskara karena gya tuming jaman purwa winisuda traingkang dirama dama pinardi tameng lalata mangka tekap wasaraning Gupita tarun renggeng pralambang ngatumpa-tumpa marma panggeng panggung sang mura ing kata anengge negari pundita ingkang kaekuadi dasa purwa eka marang sawiji adilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dawa ingkang sinangga ing pratiwi kinasonganing akasa kirapiting samudra racak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang giropiting dalu semangke yete ingkang sinebat gumular ring kasatriyan Madukara sakti kasatriyan Madukara peranganing negari Ngawarta ingkang duk rumuhun den lenggahi Jim Dananjaya nalikane para Pandhawa babat Wanawarta satemah Prabu Jim Yudhistira teluk mring Pandhawa apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan sewutan jangkep sedasa sakti satriyan Madukara watara Triyodana jembaring wewengkon winatesan kesatriyan sawojajar miwah bumira tawu wewentehan wanguning wiwara rinengga sarwa asri kacehna lamun wignya ingkang yasa wisma Buraya Madukara winangun joglo pinayu sirep galing kastuba saka guru reksa Jatiwasesa den ukir lunging gadung rumambat manghayat minggah dinakep ukup sloka menur pinetha sekar trate kang nedeng megar kumpak geng sila kumalasa pinatikake wangun gambar peksi jiwa-jiwa drambah jejubenan sila Kartika tinalasah sila kaca naratos prapting talundagan selam kresna tatanane tinata miring tinunda-tunda lir candi palataran jembar kinembung pepasren sekaran nenggih kembang bakung tinunu pinggiring wiji sekar trate kumambang madyaning blumbang melati menur tuwin mawar jajar-jajar uruting banun sekare abyor kadya rinunce-runce luhuring pendapi wonten teja wangkawa angenguwung keguwunge nawung wilis harebut praba lawan Sarating Hyang Pratanggapati punika sun sasmita lamun ingkang mangasrama wonten ing kasatriyan Madukara yekti satriya traing Witaradya ingkang kinajik sagung adasih tuhu mustikaning titah lah sinten to wau ingkang ngrenggani kasatriyan Madukara menang sinebut dasa namanira sekti ingkang kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Wijanarka ya Permadi Pamade Suparta Indratanaya Pamadya Setya Margana Palguna Pandhusiwi Pritasuta Godakesa
Dananjaya kumbang ali-ali Kiriten Jisnu Wibatsuh Anagaya Sang Maha Bau pramila kekasih Raden Janaka tuhu sadra ingkang mumpuni ing saneskara temah wenang sinebut toh jalining jagat pamadya mengku werdi panengahing Pandhawa Suparta sakti titising jin Suparta ing Manawarta Setya Margana tuhu sadra ingkang teguh ngugemi pangandika Palguna krana lahirira nyarengi mangsa Palguna Indra Tanaya yakti sadra linangkung ingkang pinundhut putra dening Bathara Indra Dananjaya satriya ingkang demen dedana Pandu putra atmajane Prabu Pandu Jisnu punika pangejawantahe Hyang Wisnu ingkang binelah dadi Kresna lan Harjuna Wibatsuh ya Kiriten labet menang hang ratoni widodari sekethi kurang sawiji Maha Bau mengku werdi satriya gentur tetegi dasar satriya bagus warnane apeng awak banyu gaya teja dedege angringin sungsang Sudibya ing ayuda bangkit mancing ajur-ajur Mancala putra Mancala putri ayeng Jawata Narabaseng mengsah turta luhur budine utama lelabuhane bebasan agal tan kena dinulu lembut tan kena jurumput rena tetulung ing kasangsayan datan awrat ngorbanaken sarira mrih kaharjaning jagat kaloka keguwunge kawentar karaharjane Ksatria Madukara krana kaprebawan katresnaning Sang Harjuna mring sagung kawulan ingkang tinengkuh rinangkul rinipta tataning kulawangsa sesantine sesanggem ngembat sami samat sinamadan sengkut sampat sawega hangudi misuwuring kasatriyan Madukara Rujuri sajuga Sang Abagus Pamadya kepareng lenggah ing madyaning pendapi kadhep ingkang garwa kinasih nenggih kusumaning Ayu Dewara Sembadra kawimbuh seming raos risang Harjuna dene garwa putri Banon Cinawi ingkang wus nggerbine hanungkap Sapta Candra parandene ing mangke Sang Pamadya maksih wonten gegembolan ing raos krana pamintaning Sang Kusuma Dewi Denira nyidam kaworan marma gyong rawaken ingkang Rakanata Amarta Prabu Puntadewa Nata Ndwarawati Prabu Kresna miwah ingkang Rakanata Mandura Prabu Baladewa datan kantun pisowanipun Raden Harya Setyaki rewu sing samekta mangkono Sang Abagus keparenging galih arsa Rukmendaya dadya mangkono pangudas maring driya ingkang dereng kawiyosin lisan Oh
Sri Tinon sing wasewakan Busana busana maneka arna maneka arna sebak puspiteng Udyana yang panjara sarwa rukma renggeng manik nara Obro prabanyo sumirat prabanyo sumirat kenyaring tejoli Lira kilat sisiring tadet Wimbo kekondo ingin katiuping samirana mandra Separan kang mangambar rungas ngepeki madaning pasewakan tandya Hyang Agung mugi ngayomana dhateng dasat kawula Koko Prabu Punta jimat pepunden kula wonten ing Marcapada prapting delahan Koko Prabu rawuh paduka keparenga ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu kadanging pun kakang banget ing panaremaning pun kakang dadekke bombong penggalipun kakang ora liwat penges astutinipun kakang tumanduka marang sira Yai nuwun kapundi ing mestaka paring pangestawanipun Koko Prabu mugi ndadosna jimat paripe Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka keparenga ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami tuwin sembah pabekti mugi kunjuk Koko Prabu ing Ndarawati saha Mandura ngiwang sukma mangadili nuwih
Ya Yai. Banget tak tampa ndadekke bombong penggalihipun Kakang. Pangestunipun Kakang wae gage tampanana Yai. Yai Arjuna ya. Ngaturke pambagya lan pangabekti banget tak tampa ndadekke gumbiraning manahpun Kakang. Puja bratanipun Kakang tumrapa marang Yai Arjuna. Nundhat kapundi Koko Prabu? Rawuhipun Koko Prabu tetiga persasat Jawata tetiga pukulun Bathara Darma Sang Hyang Wisnu miwah Sang Hyang Brahma ingkang nedya maluya bumi. Jer inggih namung paduka ingkang pinangka dados surya pepajaring manah kula. Arjuna Pitaya bilih rawuh paduka badhe anjalari padhanging swasana kasatriyan Madukara. Koko Prabu, jagat Dewa Bathara persasat lumaku ing wanci panglong kepapak kobor sewu. Muga rawuh Koko Prabu Puntadewa, Koko Prabu Kresna lan Koko Prabu Baladewa bisa mahanani katentreman. Yai Arjuna lan sira Yai Sembadra pun Kakang melu bombong. Dene ora suwe maneh sira bakal momong putra yawa ing katresnanira ingkang kinandhut dening garwanira Yai Wara Sembadra. Sawijining kabungan gedhe dene Siadi pinarcaya dening Hyang Agung minangka lestarining tumuwuh Yai. Duh adikku adikku. Syukur mangayu bagya sekedhi jumurung ora ngilangake kekudanganing swargi Rama Prabu Basudewa. Saka panduganipun Kakang ya bakal uyose putramu mengkone persasat bisa anyembuh kasuwargane Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Pun Kakang melu bungah Yai. Ya Yai. Semana uga pun Kakang ing Mandura. Gedhe pangarep-arepipun Kakang. Wiwit dauping Siadi nalika semana sira Yai tak kondhong Bratajaya ana ing tangan tengen Permadi ing tangan kiwa mubeng ana alun-alun Dwarawati kanthi pangebang-ebang besok Enggala Darbe turun ingkang sembada junjung darah Mandura. Mula bareng pun Kakang mireng pawarta yen to diajeng Sembadra bakal babaran banjur sumengka praptaning pun Kakang ana ing Madukara. Senadyan bebasan ora bisa udu barang kang katon nanging udu panemu saora-orane donga pamuji supaya lahire jejabang ing besuke wirujeng sakabeh tanpa gethek cacat tanpa ciri ya lahir ya batine. Inggih saestu ngaturaken gunging panuwun keng tanpa upami. Iya Koko Prabu, muga kabeh dawuhmu bisa antesi. Yai Arjuna lan sira Yai Sembadra ya mung ngene ya Yai. Marmanipun Kakang iki daya-daya prapta krana kodheng sotaning galih ora liya muhung aturira Yai Arjuna nalika semana. Yaiku pamintane garwanira ingkang ndam kaworan samangsa tumapak ing upacara Sabta Candra kandhutane Yai Bratajaya kepengin siniraman dening Yai Panenggak ya Werkudara. Mongko kaya kang wis sira sumurupi Dimas Arya Sena kalenggan iki malah mentar murca saka praja wis watara samadya warsa iki. Mongko nganti tekan saiki durung ana pawartane Yai. Handra ingkang puspitarum kasiliring samirana mrek
sekar kadung ko gas kandanyo mawe raras retnaning driya om Prabu inggih perkawis menika ingkang dadosaken jibeg bebeking manah kula murcanipun Kang Mas Bratasena ingkang persasat pepesing pangajeng-ajeng Arjuna jumbuh kelawan kahanan iki sira yayi ingsun pundhut bisa legawa sabar narima ngadepi kabeh lelakon ingkang sinandhangi Kyai inggih Kowe Prabu Ndrawati kula nyuwun dawuh. Janaka penjaluke Wara Sembadra ingkang mangkono wau. Ayo nganti ngribeti rasamu gedhe nuwuhake durgamaning Tyasira. Merga saka pangrasanipun Kakang penjaluk kang aneh-aneh tumrap kang lagi wewek waja iku tuwuh saka moganing jejabang ingkang kinandhut. Merga ngene. Yuswane jejabang ingkang ana nggo garba wis ngancik Sapta Candra, mono kena diarani sungsang bawana balik ingkang werdine wis sawega sangkep. Bakal weruh padang hawa. Mongko sejatine lamun nganti ana lakon kedadian jejabang lair umur 7 candra iku kena diarani bayi tuwa. Ingkang kala mangsane malah banjur dadi tetungguling titah Yai. Yo Yai. Pun Kakang uga mathuk karo penemune Yai Kresna. Yen garbine jangkep 7 sasi kuwi wis sawega jangkep. Wis tingkep. Tegese wis titi lan jangkep nanging saka pangrasanipun Kakang rehning nyatane nganti tekan saiki Dimas Werkudara durung timbul prayogane nggone nyirami Sembadra disulihi wae. Yai Puntadewa apa Yai Kresna, apapun Kakang wae. Koko Prabu, Kakang Prabu. Sing gedhe pangapuramu yen tanggane nyirami aku kudu disulihi. Aku ora bisa nglakoni. Lho. Lah sebabe apa Yai? Kakang sadurunge aku tak matur nanging aja nganti salahing panampa. Awit nalika semana aku meminta marang Sih ing Hyang Agung kanthi nglakoni semedi jroning alam hening-hening mau gawang-gawang katon sumunar cahyaning Raden Werkudara kaya bisa madangi jagat iki ya wiwit dina iku ora ana ingkang tak impi tak idam-idamake. Nggonku ngandhut 7 sasi iki kejaba mung siniraman dening Raden Bratasena kuwi Koko Prabu jagat Dewa Bathara. Ya ngono, apa bener ento murtane Dimas Bratasena iki ana sambung rapete karo sasmitane Hyang Agung kang tinampa Sembadra. Jaraka, apa si Adi wis budidaya murtane Sena? Koko Prabu estunipun kula sampun utusan Kakang Semar supados ngupadi jengkaripun Kakang Mas nanging ngantos ing wekdal mangke dereng wonten pawartosipun krana Kakang Semar malah ugi dereng wangsul. Prabu senadyan pun punta
ugi sampun tepung gelang anggen kula nyebar wadya angluru pernaipun parandene cabar tanpa karya Kuku Prabu. Wah dalah Yai Kresna piye mongko umpama perkara iki yen nganti Yai Sena ora enggal kundur banjur kepiye lelakone adimu sak kloro niki? Koko Prabu, Nyai Bratasena menika satriyaning negari ingkang kedah gadah jejiban ingkang awrat inggih menika rumeksa rahayuning nusa bangsa lan negari. Minggahipun dhateng katentremaning bawana makartining satriya ingkang tansah ngadepi dhateng owahing siring kawontenan kala wau. Saged sembada menawi tansah ngulir budi angudi undhaking sesereban anggayuh wuhing kawruh lelampahanipun Nyai Dimas Bratasena ingkang kawuri kula kinten menika ugi saged kinarya ancer-ancer rikala Yai Sena ngeblas tanpa pamit lajeng manjing samudra. Sinten ingkang andugi bilih lelampahan menika jebul tuwuh kanugrahan nampi kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi saking Sang Marbudingrat inggih Sang Dewa Ruci. Pramila Kresna pitados sawetahipun bilih makartinipun Dimas Haryasena nilar praja ingkang tanpa pepoyan kula wau tartemtu wonten sambet rapetipun kalian kawontenaning bawana. Samboten-botenipun Nyai Sena malah gadah gegebengan lan gegayuhan ingkang sinandi. Pramila Koko Prabu, kula lan paduka menika namung menang meminta mugi timbuling Nyai Werkudara ing benjang saged anjalari jayaning Rat Pramudita. Sigra-sigra yen pramana ganca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri gumulung mangrempah katri gumulung mangrempah ing waca gurda gurureka giri-giri gurda gurureka giri-giri gumragut makut mangajab set kebiar katalika wau kathah-kathah pengendikanipun ingkang raka tetiga nata ing Amarta nata ing Ndarawati miwah nata ing Mandura akarya jaring penggalih sang pamadya Raden Arjuna nanging caritaning mriku anglenggahi kanyut minangka wardu kanyut wong ganten wardu wong kecoh nginanga durung abang ida dereng manjing ing pratala kasaru geger paseban Jawi wonten sawening Nalendra saking tanah sabrang kepareng miyak sagung para sumewa dadosaken horeking pasewakan kanca piyak ana daya minggir jaluk daya Ron.
Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut ambek kangen awito dedenjeng-denjengan mangke rumiyin kisana ingkang nembe rawuh sadereng lan sak sampunipun keparenga kula ngaturaken pambagya panakrami sami mangke karaharjan kisana nunamit pasang kalimantabe sirebatna ilodoni dumawing tawang-tawang inggih Raden inggih awit pundi pangestunipun Raden lulus raharja pisuhan kula mboten manggih halangan setunggal menawa kejawi saking menika sembah pangabekti kula kunjuk Raden inggih kula tampi nanging dawah sami-sami lajeng keparenga nyuwun prisa boten kok ateges tambuh yen nitik saking ageman paduka menika jejering Nalendra lajeng Nalendra saking negari pundi lan jejuluk paduka sinten inggih derek gladi wanuh ulang tepang kula menika wingking saking negari Parangrecek dene ingkang sudi mestani dhateng kula pun Prabu Dewaratmuka lajeng nyuwun prisa menapa kula menika sowan wonten kesatriyan Madukara lan paduka Raden Arjuna jagat mboten jangkep kalih 3 inggih kula pun Arjuna walah dalah yen ngaten mboten keterang sanggen kula sowan pun pas kalian Google Maps nulis kesatriyan Madukara Sherlock lah niku lajeng wanita ingkang lenggah ngajangan menika tetimbangan kula pun Wara Sembadra walah dalah ingkang garwa to biyuh ayune persasat mantasaning widodari wiwit saking jejempolaning suku ngantos pucuking rikma mboten wonten gethek cacate jan sajlek jumlek kula nggih nembe menika sumerep wanita ayune kliwat ukur margi panggenan kula menika nggih kathah wanita nanging werni-werni spesies niku benten-benten wonten ingkang saking wingking menika ketingalipun wangun bareng nyawang ngarep pating pletot wonten malih ingkang pakulitanipun kuning nemu giring nika rupane ya ayu neng bareng guyu gusine biru wah nanging nuwun sewu padharanipun menika kenging menapa Raden kok abuh menika nembe wewek waja jangkep pitung candra oh lah dalah lak ngaten gerbini to meteng nggih layak to kok ayune walah pancen nek wong lagi meteng ki ayune tambah sokeh wah saya ayu mula sing ndeyang yo gek do ditengi ora inggih lajeng esmu sumengko pengawak Badra
wonten wigatos ing karsa menapa Sang Prabu Dewaratmuka nggih bilih sampun kepareng matur nanging saderengipun kepareng ngaturaken Mbah Siti Sekul Binuntel ron kalopo apuranto mbok bilih wonten lepat atur kula mangke inggih kasirnakna raos wigih ringa-ringa nggih waleh-waleh menapa Raden sowan kula menika sejatosipun namung dapur kautus kalian ratu sesembahan kula ing negari Tanjung Anom ingkang jejuluk Prabu Angka Wijaya mangke riyin paduka menika jejering Nalendra kok tasih dipun utus menapa paduka menika Nalendra telukan oh sanes kula sanes Nalendra telukan inggih namung kala mangsanipun asok bulu bekti lan glondhong mangareng-areng menika sami kemawon paduka badhe ngendika ratu telukan sakjanipun namung lingsem inggih pancen kula menika ratu isinan dalange barang isinan Raden sowan kula menika kautus dhateng Koko Prabu Angka Wijaya inggih Prabu Jaka Amijaya supados ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsa paduka pramila monggo kula aturi nampi Raden mulat mara Sang Arjuna esmunya kamanungsanira kasrepan ring tingkahing mungsuh Koko Prabu menika jebul kados menika kados pundi malah wonten babak anglayani jujul anusuli Koko Prabu ing Mandura suraos kintaka Nalendra ing Tanjung Anom nyuwun yen to rai paduka pun Wara Sembadra badhe kagarwa Prabu Angka Wijaya menawi kula angekahi madukara badhe dipun damel karang jingga walah dalah nusara tatanan panuk maning jajalan lebres wis yai menengo tak wangsulane kene nusara tatanan walah dalal teking jagat manuk maning jajalan iblis weh jenengmu sapa jenengmu inggih kula Prabu Dewaratmuka paduka menika sinten nek kowe durung tepung karo aku ditepungke aku iki nata Mandura Prabu Baladewa kapernah menapa kalian Raden Arjuna iki kadange sepuh Dewaratmuka kowe kongkon karo sesembahanmu ngaturke layang kowe ngerti ora surasane layang apa aduh nyemanggaaken nanging saking panginten kula menika layang panglamar yo kuwi layang panglamar ngerti yo ratu gustimu bakal ngayunake Wara Sembadra monggo kowe ngerti dhewe Wara Sembadra ki wis kawengku garwa dening Kyai Janaka lan Sembadra saiki wis ngerbini 7 sasi ning ngopo ratu gustimu ki uteke ning dengkul ha yo ing atas wanita wis dewengku garwa lan wis ngerbine kok bakal diayunake aduh lha perkawis menika nyemanggaken bagenipun kula namung dipun utus lan kula sampun dipun paringi purbawasesa menawi Raden Arjuna ngengkahi kasadran Madukara badhe kula dadosaken segara geni piye piye kowe muni piye Madukara badhe kula dadosaken segara geni setan alas dimomon nungkangke elek apa ora ngerti ento Baladewa iki kakangne Wara Sembadra walah jelek urip wani ngancem adiku Janaka jujeli tungklak tampanana kowe sora tatanan
Kyai Samiaji. Wonten lepatipun Koko Prabu Baladewa kula ingkang nyuwunaken pangapunten Kyai. Inggih, awit nuruti dhateng Bramantya satemah Koko Prabu nilar tata krami. Inggih Koko Prabu, mboten dados menapa krana menika inggih sampun dados lagak lagon lagyanipun Koko Prabu. Koko Prabu Ndrawati menika kados pundi lelampanipun malah wimbuh peteng kados mekaten. Ya pancen mbok menawa iki Yai Arjuna lagi dicoba, nanging percaya wae Yai, jer pacoban iku pinangka pangungkaling laku. Nanging lamun si Adi Sembada nglakoni lan lulus saka pacoban bakal gedhe nugrahane Yai. Inggih. Lajeng prayogi ning lampah kados pundi wis Yai? Perkara raja kae mau ben dirampungke Koko Prabu Mandura lan Dimen Dewangi Dimastiaki. Lah saiki prayogane sumene sawetara bebarengan kelawan pun Kakang lan Yai Samiaji manjing ana ing sanggar pelanggatan muga lelakon ingkang sinandhang enggal diparingi pepajar Yai Arjuna. Inggih. Kaluhuran Koko Prabu Punta, monggo sarengan kalian ingkang rayi kula dherekaken manjing sanggar pelanggatan meminta dhateng Sehing Jawata. Mugi dipun paringana pepajar lampahan menika lan mugi sesantinipun tansah manggih mulya